Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing renungan Sabda Winedhar. Kula Pendeta Dani Ariyanto saking GKJ Sabdo Mulyo Klasis Boyolali. Ing dinten menika Selasa 21 Juni 2019 kanthi jejer ingkang tebih dados cedhak. Wawasan kitab suci kapendhetaken saking kitab Efesus bab 2 ayat 13 ingkang mekaten. Nanging saiki kowe ana ing Sang Kristus Yesus, kowe kang nalika semono adoh saiki wis dadi cedhak marga saka rai Kristus. Tiyang ingkang nindakaken kalepatan utawi dosa limrahipun lajeng ngraosaken lingsem utawi ajrih nalika kedah srawung kaliyan tiyang kathah. Tuladha kemawon satunggaling tiyang ingkang nembe konangan nilep arta alisan RT mesti rumaos ajrih utawi lingsem nalika badhe srawung malih ing kempalan RT. Pusaranipun tiyang-tiyang ingkang kados mekaten menika milih nutup pasrawungan langkung kathah kendel wonten ing griya kemawon lan ugi asring nebih saking patunggilanipun Gusti. Kathah tuladanipun nalika tiyang pitados nindakaken dosa ananging malah lajeng nebih saking pasamuan amargi rumaos lingsem. Kamangka sejatosipun pamratobat menika tinarbuka kagem sedaya tiyang. Gereja boten badhe nampik tiyang dosa ingkang kepengin mratobat lan sumadyo ngowahi gesangipun. Rasul Paulus mulang dhateng pasamuan Efesus bab kados pundi Sang Kristus ingkang nunggilaken para pitados ing patunggilan ingkang endah. Sangsara, seda lan wungunipun Sang Kristus ngaso bedamen antawisipun manungsa kaliyan Gusti Allah, so manungsa kaliyan sesaminipun. Kanthi mekaten, sejatosipun saben tiyang nampi tentrem rahayu ing ngarsanipun Gusti Allah. Sauger tiyang menika purun ratobat lan ngrasuk gesang anyar. Semanungi pasamuan kabrek supados boten benten-bentenaken kawontenanipun sesaminipun. Awit sedaya tiyang ingkang pitados sampun nampi bagian ingkang sami ing saklebeting kratoning Allah. Kitab Efesus bab 2 ayat 13 dados timbalan tumrap kita sedaya supados boten lajeng nebih saking pasamuan utawi pasrawungan nalika kita nindakaken kalepatan. Gusti Allah menika muasih lan mawelas, rahipun sampun birat dosa kita. Pramila pamratobat menika sanes momotan ananging timbalan kamardikan saking bebenduning dosa. Saben kita tinimbalan nilaraken gesang lami lan ngewahi gesang tumuju dhateng kalanggengan. Pamratobat menika ndadosaken ingkang tebih dados cedhak sanes ingkang cedhak dados tebih. Mekaten renungan Sabda Winedhar ing dinten menika mugi Gusti berkahi kita sedaya. Amin.